sampean? Bu Parmi. Heeh. Li kula ngomong kula kula. Nggih kula ngomongnya utami. Apa teko mburi kono nggih. Guri kono. Iya mburi kono. Iya kono. Wakeh penontonnya. Iya, heeh. Sampeyan para mburi kene. Ingun enek ora sing delok? Enek ora? Ra ketok. Lah ketok. Bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Sik, kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik, kula mau kong. Wah, ngabani sing empuk. Oh, cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Sapa jenenge iki Nduk Kimora karo setunggalipun Nduk sinten? Sinten? Ayu Madewa. Oh alah nggih. Awas hansipe liwat. Prat-prit lah ya. Oh nggih. Nah, iki sing disuwun kon nembang pisanan ya kuwi Genduk Kimora. Tur requeste saka sing kagungan dalem kuwi njaluk kutut manggung. Aduh iki. Ya. Ngono ya, heeh. Ya. Ayo nok Cahayu. Heeh, Nduk Kimora. Oh, Dik Kimora. Ya. Ini ning sebelah kotak kene. Sing mirsani kok kono gen ketara sampean. Heeh, ya. Ngono ya, njaluk disupporti biasane. Heeh. Yo, kumak pang Pak, monggo para kanca supporti Nduk Kimora. Yo. Pundi mikipun ya. Kala Nduk. Kae jenenge tukang sane Pak Kangko jenenge Mbah Bandi. Wes dituthuk wis muni dereng. Sampun. Oh, sampun. Duh. Setiap kali berjumpa dengan Pak Kangko, kamu sudah menunjukkan kemajuan yang luar biasa. Nggih. Sampeyan joget iso pas karo iramane nggih ben ora pas lho sampeyan. Nggih. Ora pas. Saiki kok iso pas ngono ya, Nduk? Sampeyan menyimak po? Latihan po? Halah kula ngasal wingi. Ngasal kula jogete. Ngasar piye? Ngasal. Asal to? Ngasal. Oh, ngasal. Nggih. Oh, alah asal ngoten mawon waton krungu dijogeti ngoten nggih. Nggih. Wah, luar biasa. Kuwi jenenge ngerti wiraga, wirama karo wirasa. Nggih, ning sekolah kula enten. Oh, ngono. Ah iya, syukur. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu Cahayu. Duh. Sampeyan teko kono karo teko kene kok beda nggih. Kok beda piye to? Apane sing beda kok kono karo kok kene kok beda apane? Maksude nggih. Maksude piye? Irunge ning kene rada mendelep, ning kono rada napa? Bangir. Nggih. Oh. Bedane apa lho mur kene karo kono lho? Wong ngelokne irungku pesek ngono apa sampean? Nggih no. Ora apa-apa. Pesek sing penting kena nggih ambekan. Arep mbangir lek ora kena nggih ambekan? Ya. Mati. Mati lah ya. Heeh, sampean yo ngono kok. Sampeyan jajal madhep rono. Lah madhep rono tak sawang kok iringan ya. Kuwi ana paribasan silep godhong ganyong. Nggih. Artine apa ngerti ra? Silep godhong ganyong ngerti ra artine? Irunge mendelep, bathuke nonong. Lah. Dadi awake dhewe padha-padha le pesek ya. Nggih. Lah apa-apa. Pesek ki ambekane malah ngirit kok. Iso suwi kok ya ta? Nggih. Lah iya. Nggih.
Sampeyan ngerti ra, bengi iki ditimbali sowan sapa? Maksudnya? Lho. Maksudnya ditanggap sapa ngono lho, Nduk? Mbah Siran. Mbah Siran. Nggih, Karo sapa? Garwane Mbah Siran asmane sapa? Utami. Bu Parmi. Kok yo apal sampean? Bu Parmi. Heeh. Lha kula ngomong kula Kolo. Nggih, kula ngomongnya Utami ya. Oh, mau Utami kleru ya. Nggih. Mbah Parmi Nggih, Mbah Parmi. karo Mbah Siran. Mbah Siran. Wis ketemu karo beliaunya. Dereng. Kula Dereng. mboten ndelok teng pundi to. Lah piyane teng dalem mriku. Niku lho sing ngajeng niku lho. Niku lho gawe kopiane niku. Lah iya kambi sing ndi? Ayo. Masa Sing ra? niku. Heeh ya. Mbah Siran iki kerep nyusul sampean, mula sampean ya ditimbali sowan rene. Guyu apa? Sampeyan kok kaya kucing to tangane loro ning kono. Kucing grawok raimu kuwi. Biasane kan kucing nyakari kuwi to. Oh iya ngene ya, heeh. Nggih. Gocekan nduk iki gocekan. Oh, nggih. Mungkin ora rubuh. Jadi matur nuwun kalih Mbah Siran. Nggih. Ayo matur nuwun piye dengan kata-kata? Matur suwun nggih Mbah Siran, Mbah Parmi, Ah. sampun nanggap kula mugi-mugi uripe sehat. Sik. Aja uripe nduk, dibasane sing halus. Mugi-mugi gesangipun. Oh nggih, mugi-mugi gesangipun Heeh. Dipun paringi. dipun paringi sehat, Heeh. rezekine kuwatah, Lancar. putra-putrine sehat, terus soleh Putune lan yo. solehah. Putune yo ditungakne. Enek putine. Putune. Putuno. Heeh, yo putune. Putune. Heeh, putu karo buyut wis duwe. Oh nggih. Nggih. Putu buyut sedaya mawon. Nggih. Dipun paringi soleh lan Solehah. solehah. Pak Dalan iki gone sumpit nggih lho. Oh iya. Tapi apa teko mburi kono nggih. Guri kono. Iya mburi kon iya kono piye. Wakeh penontone. Iya, heeh. Sampeyan para mburi kene. Ingu nenek ora sing delok. Enak ora? Ra ketok. Iya. Sing pengen menyaksikan penampilan kamu selanjutnya. Nggih. Ah. Nggih, mugi-mugi kula lancar ben boten ngecewakan masyarakat sini. Iya. Terutama tidak mengecewakan tidak mengecewakan Mbah. Mbah Sapa? Mbah Siran kalih Mbah Parmi. Ah, iya. Bayari sampean sing bayari beliaunya. Nggih. Mau jane arep masalah bayaran ning mburi ya. Oh iya. Delok wong-wong ra pantes. Ya nyapa mendelik. Kuwi Gayamu. Sajae kaya wong gerang. Bayaran ning mburi disawang ora pantes. Nah. nggih no. Bayaran pikir keri sing penting karya ya. Nggih. Mula sampean sudah mulai dikenal dan sudah banyak yang mengidolakan sampean. Nggih. Iki bakal dadi akar yang kuat, kowe menjadi sinden sing mumbul bakal ke depannya. Dadi kaya Mbak Niken Salindri, Amin. almarhum Mega, kalih Mbak Lintang Kairo. Betul. So nek wis kondang aja lari karo Pak Kangkol ya. Nggih, tak mudhune. Apa nih regane ta? Nggih no. Ya oke, siap. Mergo Langgone waduh kuwi nggih, Apa? rodok mundak titik. Oh, iya, heeh. Jare duit pikir kari. Nggih. Ya, ora masalah. Nggih. Sama nek berkarya dengan baik regamu ki iso munggah karepe dhewe. Siap. Siap toh? Siap. Oke. Napa niki? Requestaken. Mbah Siran nyuwun didhisikne kutut manggung. Oke, siap. Oke, tapi kok tak klendo dibantu kalih Mbak Compek nggih. Compe, ora compe. Compek. Compe. Compek. Ya. Compek. Compe. Compek. Compe kok compe. Ya. Nggih. Kutut manggung. Nggih, kutut Nggih. manggung. Ya. Nggih. Ya jajal kaya ngopo? Suaramu mengko kutut manggung ki angel. Engko dibacetke kudu nyongklang ya, Nduk ya. Nggih, sik kula mau ngasih ngelop untung bapakku kuwi. Sik kula mau kasih lop untuk Bapak Pak Pung. Pak Pung. Wah, ya. Sing biasane ngepas kula teng TikTok niki. Weh, Pak Pung. Wah, ya. Nggih.
Maaf kamu jangan gelo ya malam hari ini Mas Kasih tidak hadir. Mboten napa-napa. Yang penting Pak Dodo hadir. Nggih. Ya. Tapi kula pomone Mas Kasih renten, Pak Dodo renten. Terus Diganteni sapa? digantine Pak Pung kae. Lah pomone Pak Pung renten. Pak Pung renek diganteni Mbah Tahan sing kena. Sapa Mbah Tahan. Ora tahan. Tahan. Ora tahan. Jenenge Pak Sutahan. Oh. Pak Sune ora tahan. Piye ya? Sutahan kuwi ora pedhon, Nduk. Oh, nggih. Su ki luwih, tahan ki rasa. Nggih, Linu siap. weh turta kuat bertahan. Nggih. Mengarungi bahtera rumah tangga. Sik to, Mas Ferdi padahal ket kula kutut manggung sing pertama teng Sambi Jajar niku lho. Iki mentole kok ora balik-balik. Urung mari pancen ya dingoni kok, Nduk. Ora dimarahi. Kuwi gawan bayi ya. Oh, gawan bayi. Wes to kura tak nyanyi sik. Yo nyanyi yo. Nggih, larase Mas. Yo. Aduh, larase Mas. Nggih, saiki kula mboten nada saiki. Ora nada ya? Nada sing niku lho. Nada sing musik. Nggih. Nek gamelan larase. Nggih. Gamelan ki larase nek pira? Loro. 3. Apa to? Slendro, Pelok. pelok barang. Oh, nggih. 3. Nyapa kok pelok barang dituju Pak Dendang? Ya kan barang ki enek pine. Oh, nggih. Jane wis slendro karo pelok asline. Anjing nggih Pak Dendang. Iya. Wayahe wis ngono ya. Nggih. Ora maca, ora mikir, lepas luar biasa. Kowe tapi kok nanti bantu nggih. Bantu, oke. Urung latihan. Bantu. Paraku tute arso Luar biasa, Bapak Ibu sedaya niki pancen bocah ajaib lagek kelas 3 SD. kelas 4 Pak Dalam. Oh, wis munggah to? Nggih. Oh, tak kira lek ndongkol. Iya. Kowe iki pengawak apa tiba kemil, Nduk? Nggih. Tiba kemil iki sampean agek nembange gero segone metu. Beh. Tapi kok aku dibagi ya, Bro? Dibagi. Dibagi. Tenang ae. Engko dibagi Mas Freddy. Oke. Ya, terus. Neng pelah. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimura luar biasa. Nggih. Suaramu iso menghipnotis penonton semeni kae. Bareng sama nembang krungu suaramu kabeh meneng cep. Wis. Luar biasa temenanan. Ayo terus.
melodine kaya Dangkel Jati ning. Suarane luar biasa. Nggih. Lah ngerti dek. Yo. Yo, Dangkel. Ayo. Har ketet kong. Wah, ngabani sing empuk. Kong. Har ketet kong. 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 Sing sama nabanimu sapa? Iku sing gong. Tabuh gong. Nggih. Nah, sing nabuh gong. Sing ngerti ora sampean jenenge sing nabuh gong sapa? Ra ketok. Oh. Jenenge niku Mas Togok. Hah? Mas Togok. Togok. Iya. Tak celuken, Pak Togok kok lek nyauri. Nah, celuken. Celuken. Pak Togok. Mas Togok. Ya, oke. Sing banter, Mas Togok. Mas Togok. Oh, nggih. Oh iya itu. Pak Togok. Ora ketok nduk masalahe yo ning nggon jero gong kan tak ketok. Nggih. Peteng. Wonge lemu apa kuru apa-apa. Ora ketok mergo ning jero gong wis peteng gek raine yo wireng dadi ora. Ora ketok. Iya. Ya. No ne. Ya. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Alah monggo. Monggo. Kemangga. Kemangga mangga. Monggo. Midanget ing tangsa. Iya. Jos tenang. Pramitra kang minulya sugeng Lenggahipun Mbah Siran. sugeng rawuhipun Basiran Mbah Parmi. Ya, lah nggih. Mau siap-siap Mbah Siran arep nyawer nduk. Nggih, siang no. Heeh. Peh, berarti penak no. Bayaran plus sawer. Heeh. Penak ya. Nggih, penak. Dadi sampean seneng tenan ya. Tapi kurang siji. Raji apa? Lak sampean rasa ngoni. Oh, aku ya kon nyawer. Yo nggih. Oke, siap. Kok sik Iya ya. Lali lah. sore sore yo yo jaluk jaluk ngombe nas
Masuk lagi, Dok. Manu kutut ata ben Ora mung penampilan ning lek mau macak kok saya suwi, saya apik, saya ayu to, Nduk. Nggih. Sing macake sapa? Ibu guru saya. Oh, ngoten. Nggih. Pipine dikai abang-abang kaya bas ditonyo wong. Kene iki lho ketek abang-abangnya jenenge apa? Pipi abang-abang jenenge apa, Bu? Blush on ya? Blush on. Berarti sindene sampean berarti ya dikaplongi wong. Ora, kaya ngono kene abang lho, Nduk. Oh, nggih. Heeh. Weh, alise kaya uler geni. Deg. Jas. Yuk, lanjut. Pakan Ya. Ya. Yen tan weruh yo
Ayo, Mbak Retno Jongbe, kancana nondok ki murah rene, ayo. Udo nyunglang. Ya. Nah, iki bodine meh padha, Nduk. Ya. Ndi mengke Mbak Jongbe. Ya, Jong. Nek disawang kaya ibu dan anak. Ora. Kok iso ora? Kakak apa? Kakak adik apa? Nggih, Pak, nyet anak kula asline sementan iki. Oh, ngono. Ibu Ya. dan anak. Ya. Ngopo, Mbak? Anu Kimora, awakmu kok ngefan banget karo Retno Jongbe ngopo? Omong ngono karo piyayine. Ngopo? Hah? Rasa grogi sayang. Nek kamu ngomongnya apa? Aku seneng nih. Engko nek ngomong elek sikilmu tak idak lho. Ngomong elek apa? Contone? Misalnya ngelek-ngelek aku engko tak idak sikilmu. Lah popone sing Mas Ferdi sing tak lok nih. Ya aja wong kuwi mantanku lho. Weh. Ya, Pret. Ya pret ya. Iki luar biasa lho. Luar biasanya piye? Luar biasa. Heeh. Atasnya bocah pinten tahun 10 tahun. 10 tahun. 9 tahun. 9 tahun. Wis iso ngapalke lagu, ngapalke gending, mudeng laras, mudeng wirama, mudeng rasa, mudeng duit, Bek. Kuwi. Iya. Luar biasa, Pak. Kowe gelem ngakoni utawa ora, bayaranmu jek akeh Kimora timbang kowe. Iya apa ora? Ya ora to, Pak. Mosok ternyata oke Kimora to. Akeh Kimora. Ya Allah. Kimora iki 2 juta. Kowe piro? 250. Kowe sak klosone, ya Jar. Sak bire, ya Jar. Serendah itukah aku? Nggih mboten napa-napa to, Pak. Iya, iya, Nggih. iya. Sing penting dharma kabudayan. Ya Dharma Kabudayan, oke. Siap. Iki mau sampean arep nembang apa, Kim? Apa? Sing saka ngomah mok siapne arep nembang apa? Kula badhe nembang langgam kadung tresno bawa asmarandana slendro miring. Iya. Piye? Slendro nganggo miring. Nggih. Oh, iya iya. Engko nek enek salahe ge dibeneni karo Mbak Retno ya. Siap. Mergo ki senior. Siap. Senior. Sesepuh. Napa to kok ngefan? Ngefan ngopo sebabe? Ngapa sayang? Mbak Retno cantik. Alhamdulillah. Terus bodine ya rada elek titik tapi yo. Tak gocek. Nggih, bagus wis bagus. Heeh. Terus bokonge semok. Bokonge semok, heeh. Nggih, terus kula nggih lak pomone klentu dibantu. Apian nduk atine Mbak Retno. Nggih, terus teng sambi jajar kula dijak kare Mbak Retno niku. Dijak. Nggih. Oh, dijak nyandi. Ya teng sambi jajar niku sing Oh. sing nggih sing keloro sing ketemu Pak Sadan Sadan sapa? Pak Kangko. Oh, Pak Kangko kok Pak Saddam Hussein iki piye to jane? Nggih, kula iki lemot kula niki. Oh iya, heeh. Jajal ya. Nggih. Engko bar bawa rampung mengke Mbah Siran diaturi tindak panggung. Oke, siap. Nyawer sampean wis disurapne duwite. Tenang, Tenan. tenang iya. Mula nembang sik sing apik. Golek sak Nggih. nek enek salah ge diberi Mbak Retno. Nggih. Oke iya Kim. Kayak iya Kim aku ya. Heeh. Tapi nang kene mboten niku. Kula sing kok niki yen wengi rumangsa rina napa wi? Lah sing Kuwi salah, admine salah kuwi. Kula sing Rina
rino wengi kuwi lho. Oh, rino wengi. Nggih. Oh iya. Kita aku ora Ya. Rino wengi ya piye coba. Coba. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa netra ya sakno kayungyun marang slirane tansah wanging netra Nanang jero ati kadung tresno satemah loro dipalarke barang ya Ramane iso. iso lho Pak Puiten lho Monggo nek latihan ora dipalarke to? nggih Niku kok biasa dipalarke mudeng ora Dipalarke ngerti ora? dipalarke niku napa Dipalarke iki dikendangi. diiringi Diiringi. gamelan bawa diiringi gamelan Nano. kok iso ngono nggih Pak kok iso ngono nggih Iso. Iso. Jenenge dipalarke. nggih dipelarani Monggo Mbak Retno, Mbah Siran. Nek badhe tindak panggung badhe nyawer nduk Kimora, monggo. Kalian panjenengane Bapak Marianto, saha Pak Nyodi karo Pak Yoto menawi badhe tindak panggung, badhe nyawer nduk Kimora dipersilakan sakrunge nembang. Ya, ngono. Ah, ya. Monggo Mbak Siran. Tuluk. dijaluk neh kok gak sida dobo. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, Dedeng. Sedaya sinden dipun sawer kalian Mbah Sirang, nggih. Wis nanggap jek nyawer. Nyawer piye? Ya. Dan sembodo Mbah Siran. Panjang umur sehat selalu, Mbah. Amin. Amin. Dasare gede dhuwur. Iya. Prasaja. Sederhana. Sederhana, Duwite akeh. Heeh. Senengane nyangoni wong. Kandhani kok. Lah iya.
Matur suwun, Mbah. Siran. Selesai turah niku. Selesai turah, Mbah. Nggih, kula gawakne napa? Alah. Wis kok. Kimura kamu tuh kalau udah make up tuh kamu tuh dikoreksi Mbak Cumpe ini ya. Dikoreksi piye? Kamu tuh kalau udah rapi-rapi gini kalau kukur-kukur ndas itu jangan ini loh Kim, ojo sing alon-alon. Ini ki ben gak udar, dijogo ngono loh. Setelah ini kamu harus belajar make up sendiri. Biar kamu lebih bisa mandiri ya. Nggih. Iya. Wis iso make up urung? Tapi kok ora arek. Ora apa-apa. Nggih. Diura arek malan. Urung ora dengan berjalannya waktu kok iso riasan Tapi dhewe. kan harus belajar dari Belajar. sekarang. Yo coba di antene kadung Tresno gentenan kali Mbak Retno nggih. Ya. Monggo. Nano nino. Ayo sayang. Lama terus katon tejane nyeringgo Monggo Pak Mari, Pak Nyodi, Pak Yoto menawi badhe tindak panggung badhe nyawer kula sumanggaaken kalih tetembangan yuk. Dangdute monggo para kanca. Ya.
dijak lenggase Mbak Retno. Nah, engko nembang meneh. Iki sih ana bintang tamu saka Malang, no. Oh, ngono. Yuk musike disiapke disupporti musik. Ya. Bintang tamu saka Malang ya. Nah, ya. Ayo Mbak, wis sapa mau jenenge lali aku. Heeh. Mbak Ayu, ayo Mbak Ayu. Iya, malah iki aku nek karo jeneng wedok ki ora patek apa, kebatut mancep ning dadaku jenenge wong wedok ki mung Dwi Kurniawati. Jadi nek klebon jeneng liya-liyane kok nolak iki lho atiku. Ya, ya. Ngono ya, ayo supporti musik Mbak Ayu diaturi jumeneng yo. Kayak ngomong musiknya Indonesia ya. Ayu sinten mau? Ayu Madewa. Ayu Madewa. Ae dhewe kowe tau kenal to, Pak? Apa iya to? Kapan ning endi lho? Lho nek sampean ringinane lho, mampir nggon warung kopiku masa ya wis lali. Peh ngendi to ki, Cah? Kapan to kuwi? Ya ngene iku wong lanang lek wis habis mani sepah dibuang ya ngene iki lho, Jan. Nek nginane njaluk WA to? Heeh, ya. WA-ne sampean dilebokne WA aku. Wah, po sedeng. Lah elastis lho, Pak. Wah. Enggak maksudin nomor WA-ne jenengan. Oh, nggih, Mbak. Mbok pilih warga Budi Malang gitu. Sir nanggap jenengan kan kula enggak ada kontaknya dadi langsung kring. Oh, sampean Malange ngendi to, Mbak Yu? Malang Batu Malang. Batu. Sip, Gon dingin. Duwingin ten mriko. Oh, Tapi asline ngoten pujon kok kula. Oh, asine pujon. Pujon munggah gedhe. Mriko nggon susu, Pak. Weh. Nggon susu mriko. Nggon susu. Susu apa? Susu sing menonjol niku lho, Pak. Ora maksudnya susu sapi. Sapi, nggih. Oh. Nah, susu uangnya kene oke. Kok iso ya? Nggih. Ya ampun. Nggih, menika ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu sedayanipun warga masyarakat pundi Bapak niki? Menika wonten ing Dusun Dukuh. Dukuh. Heeh, Desa Banaran Wetan. Banaran Wetan. Kecamatan Bagor. Nggih. Kabupaten Nganjuk. Nganjuk. Alhamdulillah penontonnya full menika. Nggih. Rupane kok ya seneng wayang to Pak mriki. Bah, jenengane pripun to? Sampeyan tak kandhani. Piye? Penanggap kula, penanggapku ki paling banyak kota di seluruh Indonesia di kota Nganjuk ini. Oh, luar biasa Nganjuk. Berarti wong kene seneng nanggap ya, Pak? Seneng nanggap, ya seneng nonton, ya seneng mirsani. Alhamdulillah. Wayange ya dinikmati, sindene ya disawang. Lah tak kira sindene ya dinikmati. Mboten. Nggih. Mboten. Ki mau bar sinden cilik Kimura. Nggih. Terus iki Mbak Ayu. Wah, luar biasa. Sing rodok babon niki. Nggih, rodok babon, cara wedhus wis poel iki. Kok iso poel iki? Ya sing rodok grobak. Nggih. Menika matur suwun sampun ngrawuhaken kula Pak Dalang. Nggih. Mbah sinten wau? Mbah Siran piye to ki? Karo sing nanggap kok ora ngerti. Lah aku angger bayaran entek lali lho, Pak. Lah nggih. Mbah Siran so penyanyi Mbah Putri, Mbah Parmi. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Siran. Mugi-mugi jenengan kathah rezekine. Amin. Mugi-mugi panjang umure. Amin. Sak keluargane diparingi rukun sedayanipun. Amin. Wis ping 3 iki Pak Dalang. Napa? Nanggap kula mboten saged kita sik niki saged e. Weh. Alhamdulillah. Berarti jodoh nggih, Mbak? Jodoh nomor loro niku wau. Lah ya loro ki jodoh. Loro mesti jodoh. Ah iya to, Mas. Jan. Karena didongakne muga-muga regane brambang ya lu larang. Nggih. Masyarakat Nganjuk niku kebanyakan petani brambang, Mbak. Berarti aku ngumpulnya digawani adek wabek gawani brambang. Oh, pasti raketang sitok-sitok. Lek neten pujan kan penghasil susu, berarti mulai kuwabe digawani brambang. Mulai tekan ngomah engko susune brambangen tadi. kok pakai brambang lho. Cek Nganjuk kan brambang. Brambang. Berarti mulai gawani brambang. Brambang, Nek Batu kan akeh buah. Mulai digawani buah. Lek pujon? Susu. Heeh, engko mulai digawani.
Susu ya. Kok iso? Susu sapi tegese. Susu murni nasional gitu. Susu. Anjir. Menika mboten kersa mriki? Mbah Kung Siran. Mbah Siran. Napa niki wau jane kula didhawuhi Pak Marianto karo Pak Nyodi karo Pak Yoto nggih badhe minggah. Lho lah niku sing gadah Tanjung Gunung campur sari Tanjung Gunung. Sinten? Pak Yoto. Pak Yoto. Nggih. Wonten priyantune wonten mriku Bapak. Nggih wonten. Ditimbali mriki mawon. Monggo. Karo Pak Nyodi karo Pak Marianto insyaallah ki bakal calon kepala desa wonten mriki. Oh, nggih bakal calon kepala desa. Nggih. Oh. Ya, biasanya monggahe diparingi spot, Mas. Oke. Heeh. Disupati Mas, ayo rada dawa sithik supate, ayo. Pak Mari, Pak Nyodi, Pak Yoto, ayo ndak mriki niki. Mumpung entuk sinden. Anu, saka pujon. Ya, Ya. sinden wis puel niki. Kok iso powel. Bek. Yo. Yo supate coba kayak apa? Yo. Bareng-bareng Dwi Laras Indonesia. Sing melayani Mbak Ayu iso ngladeni piye telu iki. Sik to Pak, aku nglayani wong telu dengkleh lho aku. Mboten masuke teng panggung niki lho. Sing melayani omong-omongan gitu lho. Oh, ngoten. Lek mau lek digandone karo Kimora kan ora pas. Nggih, soalnya masih di bawah umur. Di bawah umur. Soalnya mari ki perbincangannya dia 18 tahun ke atas, Bapak. Lah ngoten nggih, Pak. Nggih. Pundi Pak Yoto sing pundi Pak Yoto? Nah, Oh panjenengan Pak Yoto. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Pak Yoto nggih. Pak Mari, Pak Marianto. Panjenengan Pak. Nah, nggih ngangge mic Pak. Wilujeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Oh ya Mbak bener Ayu. sugeng iku tekku Mas. Lek Iya. wilujeng iku teke kuno. Sehat Bapak. Iya. Ingkang calon lurah sing pundi? Aduh. Calon lho, tasik calon lho, Pak. Nggih. Calon iki biasa DP barang lho. Oh nggih. Kok anu Mbak Ayu kon ujar. Nggih. Kon ujar soalnya dadi lurah nanggap wayang. Pak Kak aku ora katut tok enggak Kak. Intune. Ujare napa Pak ujare? Sok men nek kelakon dadi lurah pripun? Nangkap Mbak Ayu ae. Lah, Ayo, kan ndomongi yo enggak kena. Ya aku tak gawane tasmu wae tadi. Aja ngono to. Tak sak kotake. Nggih. Nggih, mugi-mugi sukses nggih, Pak. Nggih. Menika wonten panyunan. Lah Bapak ini sin Gue, Chico Jericho. Buat gue, sehat itu nomor 1. Ini perjalanan mencari minuman yang nyegerin, tapi gulanya nggak over. Nutrisari less sugar. Gulanya cuma 4 gram, manisnya pakai stevia, dan banyak vitaminnya. Jeruk kok minum jeruk? Jericho minum jeruk. Nutrisari less sugar. Ing Basiran. Nggih. Nuwun saping gunung. Caping gunung. Nggih. Ya. Anjir. Mbak wis siap anu Mbak Ayu dijegleng karo piye telu iki. Aduh. Ledeh lek nene iki. Disengklek. Nggih. Niku nderek ajar nggih, Pak. Siap. Oke Mbak Ayu. Enten klerune. Mboten napa-napa. Saben bengi dalem kula ten pundi, Yang Pak? tengah kono lho kena dianget-anget. Diangkat berbintang lho ya. Ya. Nyawa aku Mencolot no. tuh gentak gentung. Astagfirullahaladzim. Sing genjleng iki lho sing ndi? Mengko rene sing mencoloti aku. Masa aku mencolot karepku dhewe. Oke, siap. Yang
maaf ya Mbak, agak agresif begitu ya. Soalnya saya ini tidak Karo cukup belajar sabar. Mbak Ki. Hah? Karo belajar. Belajar nopo niki? Belajar silat. Oh nggih, nggih kula belajar ngedan. Yen memajang Maju sedikit. Agak maju sedikit. Janur kuning. Grup. Oke, karena saya mencolot sendiri. Jenengan boten kersa jenggleng kula to, Pak? Gak kulino jenggleng, Mbak. Kulino dijenggleng, wong lanang trimo bersih yang ini gitu. Nggih. Kembang wae weton gunung. Tungkena iya. Jangkep ping 7 kengser aku. Mencolot kaya dhewe. Pacitan sawi jeren Niki lho Mas Kangko sing disenengi wong-wong iki niki. Oh nggih. Asine sampean tenan nggih nanggep. Nggih ngomong niku lho, Pak. Nggih lek menengahe ndak kaya ngeloni debok kok ya. Lah iya nak tebok piye ngomong itu nggale sampean lho, Pak. Sinden ayu-ayu ngedep layar. Lah ngadep sinden malah kelong duwite. Ayo. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet Oh berarti Mbak Ayu wis sering teng mriki to, Pak? Sering Pak, kula dijab tiyang mriki ngunduh brambang. Walah. Kula mriki nggih beto susu tapi. Weh. Raketan sak liter kok mesti beto, Pak. Iya. Lah priwe ciri khas? Ciri khas kok. Ciri khas. Monggo. Ya. Monggo Bapak meneh. Aku pas Nadian. Loh, Nadian mawon, wayahe Nadian niki. Panas hutan. Najan neng pujon. Alah. Panas hutan, aling-aling. Hutan panas, aling-aling. Panas-panas diudani seger. Aduh. Kaya barang lek diudani iki moro melek kabeh. Nggih. Tapi Yo. Iya. Nadian, monggo. Oh, dereng. Monggo. Misowat caping gunung Alayo mas, alayo mas. Menemen, nimenin mas. Lah sing dinteni nggih niki. Regane larang ya. Lah iya, regane larang lho Nadian iki, Pak. Nadian wadon sarwi Langsung dandut Mas. Yo. Musik
rada banterno Mas Agus. Sudah bernyanyi calon lurah iki lho piye suarane calon lurah. Kok rene abane piye to, Pak? Wayahe sampean syukur lho, Pak. Kedah bersyukur tegese nggih. Niku sampun apa dereng, Pak? Urung, cek arepe. Oh, cek arepe to. Mulane kok wis ngerogoi kesak. Ya lho, mboten damel DP niki, mboten nggih. Oh, cash langsung cash. Syukur nggih, Pak. Syukur. Monggo, Pak. Syukur bisa Tanduk, Bro. Iya. Sing ngeten iki lho, Pak. Ya ditampa ana rezeki ya. Satu lagu lagi. Oh, boleh nggih. Sideman. Oh, nggih, mboten ngagem ngeten iki nggih. Oh, ya panggah. Panggah.
maksud kula niki mboten usah Malah aku kesuwen. nanti serentak. Setelah aku sampean. Oh ngoten nggih, nggih. Juan. Sesi Deman. Nggih. Menika ingkang nyuwanten kur Mr. X, Pak Yoto, Bapak calon lurah ya. Bapak Marianto. Wis pokoke aku ben sok ben tanggal pinten to, Pak? Kula coblos jenengan. Lah ki warga kene ngawur. Sing nyoblos ya warga kene kok. Foto tadi ger petuk fotone wonge jelas. Iya. Nang mawon kula. Sesi Deman nggih. Nggih. Monggo sarengan Dwijo Laras. Ah, sasi Deman. Nuwun sewu, Pak. Mau kersa dipun tambahi sinden kula kersane. Nggih, monggo. Ah, nggih. Boleh monggo dipilih. Wonten anu mang milih, Pak. Wonten sing prawan wonten, rondo wonten, sing bersuami wonten. Milih statusé napa, Cobi? Niki Napa? kok pepek temen to, Pak? Oh, pop anu. Sinden sing Sidoarjo mawon. Sidoarjo. Sidoarjo. Iya. Ah, Sidoarjo. Pak Dalang, Dalam mintanya calon ini yang masih SMA, maksudnya sudah mempunyai anak gitu. Nggih kula niki tasih SMP kok, Pak. Oh, SMP. SMP kula. Oh. Sampun manak Anak pindho. pinter. Ah, iya. Bergaransi kok Pak tenang mawon. Sidoarjo pun Oh, Sidoarjo. Oh, Kan niki tasih perawan, Pak. Niki dereng gadah bojo kok. Ayo Sidoarjo. Aduh. Pokoknya lakone bengi iki Sidoarjo. Ya, Sidoarjo. Niki penggemar berat sing kagungan dalem kok. Nggih. Nggih. Ayo. Ya, Pak. Sesi Deman tadi nggih. Nggih. Dadi sindene Pak Kangko iki komplain Mbak Ayu. Nggih, Pak. Ana sing wis duwe bojo, Nggih. ana sing jek perawan, ana sing rondo, ana sing arep pegatan iki komplain. Jajal sing rondo ngacung. Ben aku ero sing arep pegatan barang ngene lho, Pak. Kayak dindangne. Menika Pak, menika saged ing Sidoarjo. Sidoarjo. Ning menika kelahiran Wonogiri, Pak. Ya, kelahiran Wonogiri Jawa Tengah. Digedhekne ning Sidoarjo, Nggih. terus diwasani ning Solo. Berarti domisili pundi? Solo. Solo nggih. Nggih. Bar kuwi rabi. Nggih. Domisili Nganjuk. Lho, bojone sapa? Lah kan sik perawan to. Sing arep daftari akeh lho Pak Jani. Lah nggih, ya. Nggih. Monggo sareng-sareng tetembangan Sesi Deman. Oh, ngono ah, ya. Nggih stoke dawuh. Langsung garam dangdut ya, gen seger. Heeh. Oke, dangdutne aku tak nguyuh siji lho. Ya, ya. Monggo Cok, dipun aturaken Sesi Deman, Mbak Opa, Mbak Ayu dan para papunden ingkang mapan wonten ing Nganjuk. Yo, dados. Langsung. Kowe becik paten nono timbang pepisahan menjadi golestero tak wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra intangi alismu kawowo akang
bisa wangi samudana marang kula Dewas kinangi alirmu kuwono anjang Muslim serius aku isih mampu latih urip ana kutha siji kowe tak kutroke rasa isine kowe apa-apa wae matur nuwun Matur sembah nuwun. Sami-sami, Pak. Bapak. Terus kari pelunasan. Jahalah jah. Atur Mbah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Urmang saku bengi iki tok dhuwit tok ting bleber ya. Lah iya, wong kene trae blater lho, Pak. Dadi wong sok seneng sedekah. Bener. Nggih. Wong lek seneng sedekah dilipat gandakan rezekinya. Ayo. Heeh. Mek sing ra seneng sedekah ya kurae dhewe lho, Pak. Ora tau kur nerima ae lho ya. Pancen ya kaya ngono, enek sing mlebu kudu enek sing ditokke. Ngono ya. Ngono. Mulai mung mlebu tok ora ditokke dadi penyakit. Lara. Heeh. Nggih. Dadi enek rezeki masuk ya sebagian dikeluarkan untuk sedekah. Ya, betul, Bapak. Hukume ngono kuwi. Nggih, leres. Ah, yo men dikancani anu sindenku genti ana Mbak sapa jenenge Rondo. Rondo niki. Rondo. Iya. Enggak nulari to iki engko ora ya. Heeh, ya. Sinten Mbak niki? Wiwi Ernawati. Ya, Iya. coba kaya apa? Sidoarjo ugi niki mboten Mboten iki Madiun. Madiun aja jajan ado-ado sidene Pak Kangkoi. Nggih. Wong sing saka mboten arek disepot itu Rondo iki. Mereka wonten mamundhut, Pak Dalang mugi-mugi sak rombongan pinaringan sehat sedaya. Amin. Kula nyuwun lagon podang kuning dari CP Sekarwangi Jaya. Nggih. Wonten ing Jakarta, tasih monitor matur sembah nuwun Mas. Slamet uga menika saking Mas Tulus Cikarang. Nah, Nggih. banyak yang memonitor lewat YouTube iki Mbak Ayu. Nggih, Nggih, ngebiar malih Pak Kangko nggih, monitor dari Cikarang nyuwun lalas pelok barang menawi saged gerajakan Banyuwangi. Aduh, nggih dipelok nih. wah ngelmen iki. Lah nopo to? Dwijo laras apa yang tidak bisa? Pokok cocok gitu, Pak. Ya, Sedekahe. nggih. Nggih. Iki ana transferan 100.000 matur nuwun. Matur sembah nuwun, mugi berkah barokah. Nggih. Lah iya. Saking Pilang Bangu, Girejo, Bagor Nganjuk, Jawa Timur, mirsani teng Banaran Wetan. Wah, rawuh iki. Nggih. Matur sembah nuwun. Ya, nyuwun lagu Campur Sari nggih. Nggih kula aturaken kersanipun komplit mong nyatane Pak Siran karo penjane Mbak Putri iki ngersake digawe campur sari barang. Nggih. Wau sonten jane arep digawe campur sari Mbak Ayu. Nggih. Ning Iman ketika mengko limbukan wis campur sari gara-gara campur sari. Campur sari. Sore mat-matan gamelan. Lah menika sing Usulne cocok. ngoten. Nggih. Ngese oleh. Ngese iki nek klenengan sore iki nek gamelan ngono lho. Nggih uyon-uyon. Uyon-uyon. Nggih. Minangkane pamundhut podang kuning nggih Mbak Ayu kelawan Nggih. Mbak Wiwi Ernawati. Siap. Anu Mbak Ayu, Dalam. rondo meh petang tahun. Alah sampean kok betah kademen sampai petang tahun. Lah nyapa malah ranek sing ganggu. Kok iso lendane lek lumuten. Badangen ora ya. Aku biyen Padane jubene lumuten. lah lo larene sing nggoni lho Pak. Omae larene
nek sing ngene badangan. Badangan ya. Lah apa meneh rondo. Lah iya, api-api nggo nguyuh. Aku biyen 2 taune tendang tak lelang kok. Apa weh rong tahun kok dilelang. Lah piye wong keduret lek ku masang rego. Tibake ditebas juragan Brambang. Wah, luar biasa. Alah. Monggo Mas. Ayo. Dicak nih Campur sari gamelan plus musik. Podang kuning ugi senengane dulurku lanang ing wonten ing Jakarta Mas Tarno Tania Jaya uga tak aturke. Siap. Nggih. Yo, kaya apa? Podang kuning dangdut yo. Oh iya. Tapi ora pareng. Mboten pareng, mboten pareng. Tanggung jawabnya gede. Tanggung jawabnya sing dijaluk niku lho Mas sing mboten enten. Gedang. Gedang rojo. Luar biasa. Nggih, menika. Nggih. Wonten pamendhut campur sari. Oh, nggih. Gandeng wonten campur sari nipun. Nika dipun aturaken lagon nggih menika apa jenenge katresnan sejati. Katresnan sejati. Kaya dene katresnane beliau berdua. Oh, sing kagungan dalem. Sing nomor 2 niku wau to. Nggih. Kese jodoh. Jodoh. Katresnane Mbah Siran so Bu Parmi. Bu Parmi. Kuwi katresnan sing sejati wit mbiyen nganti kaken-kaken inen-inen muga-muga selawase bisa entuk katresnan kang sejati. Amin. Wis duwe putra, duwe putu, duwe buyut. Lah iya. Buyut sunat nanggap wayang meh. Dalange pancet. Pancet. Sindene pancet. Pancet. Sampean kudu eneng. Tak kira bintang tamune tok kendi. Tua sak dongane ngengkel aku. Heeh. Menika duet Pak Dalang. Duet to? Duet. Sanes duet. duet menika. Ya. Sing pundi menika ing Ana biasane? Mbak Mayang. Ya, Mayang. Sing lanang mboten. Sing lanang wonten Mas Bowo wonten. Joko ngoten lho wis Joko. Nggih, Joko Cian. Pundi? Ayo Mas Bowo. Nah, ketokno Jokomu, Mak. Leren ning kene Jokomu. Kok iso diler Jokone? Maksudnya statusnya lho, Mas. Statuse nggih. Niku derek pala krama, pancen apa sekun nek nggone ibadah riyen karir. Sing pundi Mas Joko? Mas Bowo kok gogok. Mas Bowo sing tasik Joko. Maka Mas Bowo. Lah iya. Ayo karo Mayang. Ayo. Mbak Mayang. Ayo Mayang. Halah ya. Sinden ayu-ayu. Mboten larang to nanggape ngeten iki, Pak. Oh, mboten. Gumantung karo niat karo ragat kuwi mau. Oh, ngoten nggih. Nanggap wayang ki nek duwe niat, duwe ragat kuwi ora bakal krasa larang kaya Mbah Siran. 5 juta ngoten cukup? Yo gak. Maksudnya DP-ne, Pak. Oh, DP-ne ya. DP-ne kur 5 juta pelunasane. Pelusanane sore mau wis lunas. Dah alah lah iki sak bojo to. Lagune kok kaya ngene kan yo mimiran mi pangsit. Sing wedok ayu sing lanang. Bagus. Ya. Iki lagu ya sesuai karo sing kagungan dalem sing duwene katresnan kang sejati. Ora ngepang rono-rono cara wite. Ya alah iya. Menika trio napa duo? Wah, trio sisan. Trio nggih alah ya. Usume wong lanang sitok nggih wong rebutan wong loro. Kok kaya di film-film lho, Pak.
drakor niku lho. Iya drakor. Siap ora Mas? Monggo musikipun dipun siapaken niku Mas Bowo Sik Joko muga-muga ndang payu ya Mas Bowo. Amin. Nak rabi, mbok sing bisa rabi mbok gelem ora. Yo angker cocok ya gelem. Angker Yo cocok. Mas Oro musikipun plus gamelan. Yuk kaya ngomong. Dados. Yo gamelane bali lek nganggur dadi tabuh yo. Ricolas Indonesia. Ada Mas Bowo. Ada Bawayang, ada Bayu. Masuk deh. Masih suci Mario Rahayu. Dan suci Mario Anjir, matur sembah nuwun Mbak Mayang kalian Mas Bowo. Mbak Ayu mengke saged dipun Nggih. lajengaken manci goro-goro. Siap. Sik nyimpen Dik Kimora utawa sinden cilik sampai goro-goro. Siap. Nggih. Monggo kalajengaken. Nek kurang marem masyarakat wonten ing Nganjuk mangke insyaallah Wijolaras Indonesia pentas malih wonten Nganjuk tanggal 29 Agustus wonten ing Balai Desa Ngangkatan Rejoso Nganjuk bersama bintang tamu Niken Salindri. Wah, luar biasa. Nggih. Oke, sukses selalu Bapak Dalang. Siap, Mbak Semoga Ayu. bisa bertemu di lain kesempatan. Amin. Juga sukses selalu buat warga masyarakat mriki. Untuk pamit riyen Bapak Dalang monggo langsung aja. Oh nggih, sembah nuwun Mbak Ayu. Ya, ya. Ngestoke dawuh. Kengko jek nyimpen ana nduk Kimora. Ya, sinden kecil yang penuh talenta. Kepuruk sik, Nduk. Ya, kepuruk sik. Men sudo memolo lan ilang memalane.